Iki guys, aku arep nginterogasi Andre. Pemirsa ben ngerti Andre. Omahmu ndi Andre? Sanggar, andinge apa? Dalan arepe ning ndi? Dalan arepe ning ndi omahmu? Subur, subur pas. Pak. Pak. Subur. Bapakmu siapa jenenge? Terus Pak Patis. Kamu anak nomor piro, Andre? loro. Heh? Nomor 1 sapa? Mas. Gue itu nomor 1. Piye to, Oh, iya, guys? aku miji. Terus nomor 2 sapa? Mas. Yoga. Iya to. Itu Mas. Berarti piro kabeh tunggalmu? 3. Terus yang nomor 1 awakmu ya. Terus yang nomor 2mu sapa? Sing nomor 2. Mas. Lho. Sing nomor 2. Yoga. Yoga, ya maklum ya guys, ngene iki Andre iki uteke kadang lali. Megane ning ndi yoga? Boyo. Surabaya. Dadi apa yoga? Untuk Rokoke dicepot sik to anak piye to? Dadi apa? Tentara. Sing nomor 3 mau famous megane ning ndi? Kukisku ning roti. Iki guys, tentang Andre. Kowe wis maem apa urung bengi? bayar apa? Bengi wis maem. Mbek apa? Ayo cecek. Cecek ngono kuwi lek wis maem tak imbuhne no gak gelem gitu guys. Wis wareg alhamdulillah. Iki saiki ngopi gini-gini iki. Kok dolanan korek sikile pe dibuang to? Mbahmu ke jenenge sapa? Siti. Mbah Mas itu. Seniti. Siti kok Siti. Andre iki dadi iki 3 bersaudara. Andre nomor 1, nomor 2 Yoga, nomor 3 Famous. Ya Andre? Kamu wis melok ngin aku wis pirang tahun, Andre? So wipol ya, mulai sik enek sapa ke Andre? Mak merah. Pak Vira, sik mulai nek Pak Bambang no karo Bu Rito. Iya dah. Cangkruk, tapi kan sering dolan ning aku ya, Andre. Paling wis enek pirang tahun ya, Andre? Andre ki anu guys. Carane no berkebutuhan khusus, tapi melu ning aku ki wis sawi. Ning tokoku guys, saiki yo tak bayar, bayarane ben malam minggu ya, Andre. Sesuk wis bayaran esuk mben. Wis ditukokne apa ora wedhus karo bapakmu? Gung sing ngene wong yo besar. Loh, ya besar ya dibelah ngenteni ora besar piye to? Yo anu Gibas apa Jawa? Jawa. Nanang. Ya iya kudune lanang lek digawe korban wedok piye. Iki guys ngopi. Nepune kapan? Nepune kapan? Engko sik Gentenan ya. Ya dongakne. Mangane kerjane sing pateng karo ndonga, macane payu aja mek lingguh nyombret tapi gak ndonga. Saiki ada Bar mari ngopi ngene iki balik apa sik cangkruk, Andre? gorengan. Gorengan ndi to? Masih kae lu, saya tahu. Mandek. Ya aduh men nyapa to tuku gorengan ora mblenger lho. Wong ya wis ngopi. Es. Aja ngombeni es ae lho wetengmu lho sego wedi ya guys ya. Gak oleh ngombeni es terus, Andre. Krungu. Lek banyu putih mbok sak galon sedina oleh. Es bahaya lek es rasa-rasa kae. Ning weteng ora mari cilik dekan wetengmu lho go wedi. Masih gak mangan nek ngombeni es ning weteng marai gedhi, Andre. Ning kono ku lho Andre nek bakul jamu malahan. Ning kono, ning dalan arepe mlebu lapangan. Roh, kontainer putih. Jamu pegelinu barang ublekan. Apa jenenge? Empon-pon. Won. Kene sisih kono ki nek pasar malam ki nek lampu suklene kae, guys. Gak duwe anak cilik dadi arepe mlebu lapangan malih
gak penak ingah-ingih arepe nuntun Andre iki sing sakmene gedine. Enak apa ora kopine? Cocok. Madhep rene lek dijak omong. Masih sing ngejak omong kok malah ngasih HP, ngomong karo HP apa piye? Seneng apa ora Andre awakmu melok ngene aku? Seneng? Senenge apa contone? Dijak idolan apa piye senenge? Alasane apa alasane? Lah iya seneng alasane nyapa? Kok seneng? Kok lali piye to? Emah aku lek lali. Contone apa kok seneng melok nggen aku kok kerasan ngono maksud kuwi. Lah iya nyapa? Dijak idolan apa gaene dijaki marung apa piye ngono lho maksudnya alasan ki. Jak idolan. Terus kadang ning toko ngono ki awakmu dikancani nek sapa Andre? Mbah sapa? Mbah Dewa. Terus sapa neh? Andre. Sing sering Mbah Dewa Andre madhep rene ta. Wajah iki ditampang ning kene. Ki Andre iki sing rewangku iki, guys. Wis mangan. Iki ning kafe, ngopi. Gurih enak apa Andre kok? Gurih enak apa? Ruame opo? Kene Pak Su barang guys. Kopi murni. Besok ya nganu. Salat. Diteleh ning ndi sesuk ben nang anu pedhusi lek mbeleh. Ya Mbak Dewa kok gak rene nanti. Sawah. Kadang moro. Kelap klip pinggir rembong iki guys, tapi wis rada sepi, polane ya wis bengi. Dapat akeh pisan bunga sih. Bengose entak lho ya. Wis gawe? Wis ireng Pak. Gek narik tuku lek wis gawe. Macane dadi Mari dikekne sesuk lho dijaluk neh bayaran ini bapake. Sing ge tuku bensin, sing jerike dige pedae rusak, padahal pedae rusak ndek iki lho njaluk Mas Agus noke. Duit tabungan munding iya ta. Kok njaluk neh? Gek jawane lek jangan bening moh manganmu mbok tawani jangan bening gak gelem. apa awan mau ya tak kei. Jangan bener. Entek, enak Indri. Sopo sing masak? Panas. Panas. Wis sesuk jangan bening lah tak kulkas kae mau. Cuman sekolah wis Gak patah. Andre tak gua usan. Gak desi barang apa ora? Desian. Modelen di desi ini. Iki carane Andre iki umure wis enek lek 26 tahun iki, guys. Desi ini modelnya gula apa geger? Apa geger? Kok iso dasiane geger berarti geger ndi to Andre? Geger. Geger iki ndi? Oh, berarti dasimu mbok deleh ning kono. Ya Allah Andre. Berarti desi ini modelnya geger. Iki nanggap Andre lho, guys. Zaman biyen. Buku. Guys, iki mau aku wis mari lek ngintrogasi Andre. Wis tak akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel di YouTube Diandava Family.